Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi sayyidina Muhammad amma ba'du. Kunjuk dumateng para penisepuh, para sesepuh ingkang hanggung mastuti paring pepoyan kautamen dumateng sedaya putra wayah ingkang hadgen manatan. Mliginipun kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Agusta saking Riau ingkang satuhu kawula bedani. Langkung-langkung kunjuk dumateng para tamu kakung mahputri ingkang tansah kalebdani. Langkung rumiyin sumangga kita tansah panjatan raos puji syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat hidayah saha inayipun kacetha wonten ing ari kalenggahan punika kawulan panjenengan sami saged makempal silaturahmi wonten dalemipun Bapak Sutadi Murhaji kanthi wilujeng boten wonten alang satunggal punapa. Wontene atur salajengipun nuwun sewu mugi katebihna ing siku denda tuwi tulak sarik bilih kawula ing mriki kumawantun ngadeg cumantaka wonten ngarsa jenengan sami langkung-langkung badhe gempil miyak kamardikan jenengan sami ingkang kalihipun kagem sekeca imbal wawan pangandikan nggih awit kawula aurat nuhuni atur saking panjenenganipun Bapak Sutardi Murhaji sak keluarga. Bilih panjenenganipun rumas bombong bebet gembarang manah satemah boten kuwi matur wonten ngarsa jenengan sami ingkang menika kawula minangka talang basanipun. Wontene atur salajengipun ingkang angka sepindhah panjenenganipun Bapak Sutardi Murhaji anggenipun nampi kerawan jenengan sami ingkang tasih kacicit dereng pikantuk tangkepan asta utawi atur pambagi harja wilujeng kawula ngambali atur ngaturaken sugeng rawuhipun. Ingkang salajengipun mugi dipun sekecak nang panjenengan legahan kanthi madu mergane pangalih ngantos sak paripunane pasaman ing ari kalenggahan punika. Jangkep ingkang kalih tansah matur ageng panuwun ingkang tanpa pepindhan bilih panjenengan sampun keparang rawuh nuhuni atur menapa ingkang dados panyuwun Bapak Sutardi Murhaji sak keluarga. Bilih wigatos parigan ing ari kalenggahan punika panjenenganipun Bapak Sutardi Murhaji netepi darman ingkang sepuh amula kramakaken putra estrinipun ingkang sedherepun Dyah Ayu Rara Tri Aprilia Susanti sarjana pendidikan ingkang sampun kajatu kramidhap kalian Adi saputra putra jalu saking panjenenganipun Bapak Agusta Ibu Tina ing pidalem ing Riau. Ngaturi rina bilih ijab kabul sampun kalampahan rikala enjang anti tabuh 8 ingkang sampun dipun tindakaken petugas kantor urusan agama Kecamatan Emplak kanthi wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Panjenengan sami dipun suwuni doa lan pamujenipun mugi-mugi putra Samadja teman kalih anggenipun badhe lumban bebayan enggal kaparingana wasujudu lan saged bentuk keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah tumdanipun saged migunani dumateng nusa bangsa saha agamanipun. Panjenenganipun Bapak Sutardi tasah matur ageng panuwun dumateng sanak kadang tangga tepalih muda dalah mendipun ingkang sampun paring sumbangsih ingkang wujud baulan regen kagem nyekapi kebdanipun wiwit purwa madya ngantos pusanipun
Anamung si kadarman panjenengan panjenenganipun Bapak Stadi mboten saged piwales punapa-punapa mungkin dadosna amal jariah panjenengan. Panjenenganipun Bapak Stadi anggenipun mengko damel sampun karancang karacik lan karencana ananging sedaya kula tasih kathah kekiranganipun anggenipun paring papan panggahan paring bujo kami mboten pranane panjenengan sami panjenenganipun tasah mawantu-wantu nyuwun ageng pamunten. Wa bilih ngaten atur kawula kathah klepatan nyuwun pamunten. Akhirul salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.